Posisinya blocking. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Yovika. Inggih, Wilujeng Dalu Mas Dalang. Ayo, Wilujeng Dalu Mbak Birgita. Nggih, sing dalu, Pak. Judes ya Mas aku. Apa ada judes? Jenengane lho kok cuek kok biasanya kayak ketok ewes merak ati. Misalnya jenengan ini tidak pernah bertemu dengan saya loh Pak. Jadi sama ini selalu gitu Mboten. Kabeh kanca-kanca senimane kabeh tak rangkul ora ono sing tak bedake siji mboko siji. Ya iya kok sampean ngomongnya aku judes lho. Sehat Mbak Yovika? Alhamdulillah sehat. Sehat Mbak Birgita? Sehat Pak. Ya tok judes. Loh, sangat toh. Ya sehat Pak. Kok niku kangen Mas. Ya ora kangen. Berjuang sih, ayo. Apa biar kita kompak, chemistry-nya itu dapat berdua salaman. Salaman. Ya kita. Gimana kabarnya Mbak Birgita? Sehat Mbak. Wes lho Pak. Iya, luar biasa. Kabarnya sehat ya Mbak Birgita? Sehat. Berangkat dari Solo tadi. Iya Pak. Mbak Yovika berangkat dari Ngawi. Nggih. Berangkat jam berapa? Tadi dari Ngawi. Kula berangkat jam 3:30. Wes 3:30 Mbak Birgita. Jam 5:30 Pak. Wes 5:30 nek Mbak Yovika niku saking Ngawi para sederek, kecamatanipun Padas, desane Sukowiyono. Nek Mbak Birgita menika asli saking Kediri nggih, Pak? Iya. Kedirinya Semen. Sak menika hijrah domisili wonten ing Karanganyar. Iya. Karanganyar kecamatannya Pesungan. Kok apa lho Pak sampean iki Pak? Perumahane Adiwangsa Village. Lho, ngerti ya. Gumun aku sampean iki. Lho sine-sine kula raket sedaya kula akrab. Berarti jenengane rumah-rumah eksiden ki ya Pak? Sakal lho. Sak perumahane sak nomor perumahan ya Pak? Mboten yo sampeyan tok. Betul semua orang-orang ya. Halo Mbak Yovika dan Mbak Birgita. Nggih. Ini ada tawaran yang menarik. Apa Pak? Gini. Sekarang kan sinden zaman sekarang itu bukan hanya dituntut suaranya yang bagus. Iya. Sinden ini kudu ayu ajae. Jogete pinter. Iya. Nek iso duwe nilai plus, iso banyol. Iya. Iso drama. Lah ini aku wingi bareng ketemu karo Presiden Amerika Serikat Donald Trump. Nek kono Pak, ning Amerika kono. Ning Solo ning Ambon. Ketemu jagongan karo Presiden Amerika Serikat yaiku Donald Trump. Iki Donald Trump iki peduli dengan budaya kita. Ya toh, peduli dengan budaya kita arep ngrekrut sinden main ya kuwi dadi film. Film, bintang film. Kira-kira nek tawaran kuwi Birgita gelem ora? Ya gelem kok Pak aku Pak. Film ya, main film mana film? Mau dong Oh main iya. film. Anu siapa? Yovika mau tidak main film gitu mau? Oh, mau. Tenan ya? Iya. Mau. Iya kok. Yovika mau tenan? Ya gelem tak mau. Nah, saiki mumpung aku ki waktunya wis mepet. Main film itu kemarin ditawari sama Donald Trump itu judulnya Teman Rasa Pacar. Jenengan niku? Kalau sama Donald Trump kuwi. Teman Rasa Pacar. Itu film apik lho ki. Luar biasa. Berarti apa Pak? TTM, teman tapi mesra. Teman tapi mesra. Iki sing gawe skenario-ne iki Donald Trump. Nah, iki kok main film saiki aku pengen wong loro iki dilatih sih. Wong loro iki main film, main drama. Iki skenario-ne wis ditulis karo Donald Trump. Nah, Pripun niku? ibaratnya ngene. Iki saya ditulis karo Donald Trump ya. Iya. Iki aku maca ndek nginane. Iki ana wong lanang iki jenenge Kacuk. Wong lanang iki jenenge Kacuk. Lah, iki kamu wis nganggo jeneng asli musik Birgita. Birgita kowe dadi pacare Kacuk. Suwe ya gandeng ya wis 5 bulan lah. Gandeng karo Kacuk. Lah tibane padha Kacuk kuwi tertarik karo Yovika. Nah, tertarik karo Yovika. Lah sampean mbok buktine apa ning ngeruwi pacarmu sing jenenge Kacuk kuwi tertarik karo iki. Lah Yovika tidak merasa gandeng karo Kacuk mergo ora duwe bukti. Bukti fisik ora enek, gambar ora enek, video ora enek. Lah sampean iki kok Birgita. Iya, Iki Donald Trump lho. Iya ya Pak, iya aku ki. Presiden USA Amerika Iya Serikat. ya, aku ya nggon ngono tok jan Kacuk iki banget tenan Pak. Lah iki sampean iki etok-etok main film lho iki judulnya.
Donald Trump nonton Amerika Serikat. Lah iki saiki sampeyan ki ngelabrak ning omahe Yovika. Aku demben kae iki yo tau drama ngene iki terus viral video kerebut sampeyan lho, Pak. Viral lho. Wis to, dong manut to, wis to manut to. Wis to. Wis nek sampeyan ben kan dilabrak, saiki sing ngelabrak sampeyan. Iya, Mbak. Labrakan aku, Mbak. Labrakan, Mbak Bir. Kowe gelem ora dilabrak? Ora apa-apa nih. Nah, sampeyan sing ngelabrak. Jadi sampeyan iki wis cuwintal tenan karo sapa karo Sukacuk iki. Dadi ora dihubungi ngono. Nek seminggu ora dihubungi ngono wis boyo kebut-kebut ngono lah. Wis pokoke maksudnya kangen banget gitu loh. Yang kebut-kebut itu hatinya. Gitu maksudnya kangen banget. Sampeyan menemukan satu bukti bahwa Kacuk tertarik dengan Yovika. Wah, sampeyan marani ning omahe Yovika ngelabrak. Iki tetap dengan opinimu tetap orang dari orang yang buktine. Ya toh. Iki statusmu jomblo. Oke. Jadi kita sanggup main film? Boleh. Ya. Ya Vika sanggup latihan drama film. Sanggup dong. Oke, nganggo kan sik ketoprak sesek sik. Kowe ning kene sik. Iki pakai bahasa Jawa atau biasa? Jawa, bahasa keseharian. Ini kene sik. Ayo ning kene sik. Kowe ning omah ning kene ada kesan, ada yang sambok sik. Ning ada yang sambok kene. Wis kene sik. Aku cara ngono nyapa Mas? Umbah-umbah. Ya wis umbah kene apa becek ki apa ngono. Tapi sing ribet to ya. Lah iki jumarane kita. Saksikan coming soon yaitu film produksi Amerika Serikat yaitu adalah TTM, teman tapi meluk-meluk. Ya. Mesra Jin. Ya. Aku bangetan, Kacuk. Aku kira ayu. Dhuwur. Pinter golek duit dhewe. Setanggah diselingkuhi karo sing jenenge Yovika. Jadi kurang apa Kacuk, Kacuk. Sakbene ngomong Kacuk njaluk maem, ya wis tak siapi maem. Kacuk njaluk ngombe, ya wis tak siapi ngombe. Tapi semarga kurang ae Kacuk. Nyapa kok Kacuk kok pilih Yovika terus aku. Apa aku ditapang kali Yovika ya? Kalau saiki Yovika tak golekake. Nanti ning omahe. Yo sesan. Sekarang omahe. Dijaga malamnya. Kula nuwun. Yovika, patu Yovika. Sekedap simpen iku. Yovika. Wis kenal, sertane wis kenal. Nggih, Mbak. Oh, Mbak Birgita to. Yovika. Nggih, dene kowe sak anggap adikku. Produk. Amerika. Aku arep takon serius karo kowe Yovika. Nggih, ada apa Mbak Bir? Kok ono kabar? Kok jane kowe pacaran karo Mas Kacuk Yovika? Iya tak, sangat tahu no. Sikep. Oh, rasa kita fokus pembicaraan. Yo, Yovika nyamri. Nun sewu lho Mbak Bir, Ya. panjenengan ngendikan menika sampun panjenengan galih napa dereng? Sampun jenengan pikir menapa dereng? Terus Jenengan iku senior kula lho Mbak. Kedahipun nak memberi contoh yang baik. Ngendikan kok gorang gerak. Ngono kuwi apa apik? terus
Aku nganggep kowe wis kaya adikku dhewe ya Vika. Kowe tak kei panggonan ning omahku. Saben enek Mas Kacuk, kowe ya melu turu karo aku ya Vika. Tapi kok enek kabar kok kowe malah ngerebut Mas Kacuk saka aku ya Vika. Ki salahku ki opo karo kowe ya Vika? Jawab ning kene. Sikep meneh. Filmnya buas gamelan ya. Mbak Bir, Ya. jenengan niku ngoten niku ngendikan ngoten niku enten buktine mboten? Ampun nuduh lho Mbak. Enten bukti fisiknya mboten, enten fotone kula jalan kali yange jenengan mboten. Enten buktine kula pitkolan kali yange jenengan mboten. Ngono kuwi fitnah lho Mbak. Gak oleh Mbak one. Aku lara tiba. Kok nuduh ngono kuwi Mbak? Ati gone gak ono. Lha pundi? Lah tak jebene piye? Sepak terus kok akhirnya piye? Akhirnya iku biar kita dipateni. Wis ora manut aku. Api. Wis api manut. Berarti ki wis klimaks ya. 5. Soyo panas. Kurang panas. Yo. Mbak Bir. Yo. Mbak Bir. Jenengan ngendikan ngoten niku fitnah lho, Mbak. Aku ora trimo, Mbak. Apa, Mbak? Aku tak mau sik dhisik, Mbak. Ya wis ya. Kok malah galak sing dilabrak kok Pak? Oh, aku ora dosa mbok tuduh, Mbak. Aku lho Mbak ora pernah mengikuti sosmed jenengan. Aku lho ora ngerti jange sampeyan sapa. Sing ngendi wonge jange sampeyan sapa sing ngendi wonge? Keruwek kae. Saiki ya Vika. Daripada kowe menuduh aku pinter kowe, mending tak tekok langsung Mas Kacuk langsung. Yo. Aku perannya. Sampai yo nganggo peran Pak. Lah mosok Mas Kacuk ki sapa kan ya penonton mengawang-awang ngono lho. Tak kok men aku dadi kacuk ya. Ya sotoman sama dadi Kacuk. Oh, iki Mas Kacuk e. Ya iki Mas. Iya. Tak men ya. Ayang bergita lagi. Mas Kacuk. Apa ayang? Sama tak tekoni saiki Mas Kacuk. Terus lagi galau. Ya. Mas Kacuk. Hah? Kok sampean gak tau ngabari aku? WA aku gak mbok bales, telepon gak tau mbok angkat, tak paroni ning omah kowe malah ning awi. Ini bertanya aku toh, main api ada ya? Ya kan jadi kok pengen apa? Lah sampai yang tiara pajak ketemu, sampai itu repot terus loh. Repot sing pentas, sing enak acara. Lah aku kan juga menyesuaikan karo jalan pengaruh toh ya. Saiki sampean tak tekoni Mas Kacuk. Apa bener kabar-kabar sing ngono yang sampean ki saiki karo Yovika Mas Kacuk? Ora tresnaku sakune gur karo dirimu saya. Lah tapi enak dia foto sampean foto karo Yovika ngono lho Mas Kacuk. Sampean dolan-dolan ning gone alun-alun awi lho Mas Kacuk. Alun-alun ngawi. Kowe dolar aku. Ora, ojo percaya. Wong iki nek seneng ngrungokne omongane wong liya kuwi renek enteni. Yen kowe wis percaya karo aku, kowe percaya karo omongan kowe. Ora usah gugu omongane wong dowo. Ojo gugu karo gurun ceceken. Percaya karo aku guru sing tak tresnani. Ya wes nek ngono ya pikir saiki tak omong rene ya Mas Kacuk. Sampeyan yo kudu ngomong dhewe. Sampeyan gak apa-apa karo ya pikir Mas Kacuk. Jujur ya Mas. Jujur. Ya. Ya Beka. Yo. Halo Mas Kacuk. Ijane nek apa iki kok gegeran. Lah, aku yang gak ero ya Mas. Jadi sayangku berkita ki ngurungokne kabar-kabar jare
aku gandeng karo sampean. Nggih ngeten lho, ceritane Mbak Brigita niku wau enjing-enjing kok dodok-dodok ngomah kula. Heeh. Jarene nuduh kula niku jarene main di belakangnya selingkuh kare Mas Kacu. Oh, jadi Acuk iki mainin tekan mburi, tekan belakang. Jarene ngono, maksudnya selingkuh karo aku. Ya aku ora terima ta Mas, aku ora ngerti Mas Kacu iki sing dikoyong apa kacuke. Iki Acuk iki jeneng wong. Lha nggih, maksudnya ngene niku. Iya, jeneng wong. Birgita sayang, kamu ini di mana? Buktimu apa? Loh, enak WA, mas aku dikirimi WA karo Mas Heru sampai foto bermesra-mesraan karo Yovika. Masa? Heeh. Fotoku ning ndi? Fotomu ning alun-alun Ngawi, Mas. Sik, lha Mas Hirwi sapa meneh? Mas Heru ki ya koncone Kacu. Koncone Kacu. Lah aku gak ngerti Mas Hirwi sapa lho, aku ora pernah dolan lho, Mbak. Aku itu Mbak tak ceritani ya, Mbak. Aku ning omahe ra tau metu, ra tau dolan. Aku ra duwe gandengan, ra duwe wong lanang lho, Mbak. Aku jek jomblo, Mbak. Aja ngono kuwi, Mbak. Aku ora trimo, Mbak. Atiku sakit. Ya, Saya ora terima panas. Wis buktine wis kecekel nang panas. Ayo. Iki difitnah terus iki nesu nyandak pedang di matene iki. Iya Vika, aku ora percaya karo omonganmu. Aku ngerti, Mas yo kowe ana hubungan karo Mas Kacu, tapi kowe malah nyenengi karo pacarku ya Vika. Aku ngerti bukti wis ana. Kowe sak orang aku karo aku ya Vika. Mbak Bir, ibarat empripat wae iso salah delok. Waduh. Kuping iso salah. Kamu yang lambe. Iki ngono fitnah, Mbak. Aku ora trimo, Mbak. Fitnah lebih kejam daripada pembunuhan, Mbak. Kuwi, Mbak. Buktimu apa? Buktimu apa? Buktimu apa ya Vika? Yuk, langsung. Wis tak pateni lho kan cewek. Aduh, filmmu itu blocking panggungnya kurang. Lah piye? Sing iki nek wis arep mateni to, Ah. iki yo Vika kono. Jejere kono Birgita sing kene. Oh ning kene. Nah, iki ku bar dicubles pedang, jrot kowe dipateni kuwi diletakke ning kene. Blocking panggungnya itu dipelajari. Sama. Blocking itu penting loh dalam film itu. Iya, iya. Ya. Jalannya modus ya Pak Bu ya. Karena ini kok aku yang dihujat, dia ini orang. Tak belani wis ta. Ya. Ya diamin sak ndi? Ya wis, ayo saya memuncak. Saya memuncak anu nih. Mintane saya muncak iki ratu Berarti langsung. ini sama terus saya Pak. Oke, yo. Yo. Ya Vika, nun saiki bukti apa kowe kok gak gelem aku. Saiki sane foto kowe karo Kacu, tapi kowe gak gelem jujur karo aku. Aku ngerti kowe ning buriku nyenengi pacarku. Tapi kowe gak gelem ngaku karo aku. Mbak Bri. Mbak Bir. Ibarat empripat ku iso salah ndelok, Mbak. Ibarat kuping iso salah krungu. Ibarat lambe iso dadi gak ngene. Aku ora trimo, Mbak. Ngeling-elingan ya, Mbak. Fitnah lebih kejam dari Saiki kowe gak terima karo apa ya Kacu. Aduh, sindenku mati siji. Lho, ngeten iki lho Pak Bu. Mati gue kare gelimpang iki dadak kon apa mapan kene gurine dalang. Dalang cutak. Nandol saya. Wes, iku sesuk tak telepon Donald Trump. Berarti lolos lah ini. Lolos. Ya insyaallah sesuk ketemu karo Donald Trump. Lho, Donald Trump gak sudah bedil lho Mas kae. Ora iki sesuk aku ketemu nih Donald Trump ning Sidokare. Wih. Jadi ya hasil filmnya itu Berarti kita lolos ya Vika. Ah, sudah bir. Main film
film dengan judul Teman. Tapi muah-muahan. Oh, apa ya? Ayo, saya lembang loro. Pamindane pirang-pirang silakan dipilih berdua sing kumpak apa. Ono tentang pangan, ono sambel kemani, ya ono guguk asmara, silakan pilih. Napa Bu? Wonten sing pamundhutan napa? Tembang kangen Mas. Tentang kangen, ono guguk asmara. Nah, apa? Yang tentang kangen apa guguk asmara? Ayo. Kangen nggak apa-apa. Tentang kangen nggih? Nggih. Nggih, yo. Langsung digarap saka tenor Mas Papa. Ayo. Yo, coba tembang kangen Mbak Bir kita bersama Mbak Yovika. Coba kayak apa? Yo.